Aduh ya Allah Gusti, aduh. Ngantek kasut aku ring telampe ben toko-toko rutin aku lara kaya ra ndek banget teneh ya ya. Aduh hanya panas rasane iki. Aduh piye iki awakku iki ya Allah Gusti. Aduh. Aduh. Panas sih, Mak. Ndi tah jare gedhe tek lara, dasane telampek jare lagi mulai ke rumah sakit. Iya iku apa? Ono RT dak aku kudu tak banter lek nangis. Aduh. Kowe lara apa, Dut? Lagi ke rumah sakit, Pak. Yes, Mbah. Lho, kepiye ta, Mas Dut? kepiye no wis radi Lah lara nek nok telampek mengkene kepiye ora nang rumah? Dede, Pak, ora betah hanyep lho, Mah, Pak. Ya Allah. Lah wis ana milik ta urung? Urung ana, Pak, Mbah. Kok garang sing sakit aku iki mbah kepiye, Pak? Mbah awakku iki. Kepiye ta, Dut? Bapak rekoso, Pak, ora di bojo rekoso, Pak. Iki tak Nyen. gawe rumah sakit neh ta kepiye? Pun, Pak, kapok kula mboten waktu disuntik kula nyen, Pak. Wis tak dok kene tengok-tengok, Pak. Oke wis kuat kira-kira iki. Ya wis kuat Pak, tapi nek rumah sakit ora mampu, ora ono duwike Pak, Pak. Wis tok malah, Pak. Aduh. Lah dek adem mengkene, Dut. Tak kowe tok lara, divelasi wong. Kok ngebanget le Pak RT. Awak kaya ngene kok ijo nek kenekno. Iki menawa perkara penggen sepi lek kowe indo-indo lara. Pak, anyen murni Pak lara iki, Pak. Ya Allah, ya ampun. Ya sing ngene ae aku selak ngono acara ring sawah. Iki sithik ditampa ya. Matur suwun Pak Nggih. nggih. Tuku pil. Nggih Pak, matur suwun Tak Pak dongan nggih. muga waras. Nggih Pak. Kanca-kancaku tak kandhanane. Nggih Pak, nggih Pak. Nggih Pak, suwun nggih Pak nggih. Aduh, ya. Ya Allah, ya Allah. Aduh. Sampai 20 tapi ora apa-apa daripada ora ngisi ke RT. Iso pone sampe nili iya deh. Aduh.